Ora iso. Dah. Woi. Dah. Iki dah elangi nyabut. Ayo Nenek. Tolong. Tolong. Punya lo. Buat ini. Nek narik nanti kami kon. Kita lho kok. Yo. Saiki. Oh. Wah, masuk Pak Eko. Wah, mantap. Kunci pun di Bang. Mantap. Aman. Aman. Mantap man. Wis. Ya, Dari di reget. masak ini lho Bali. Duh, rono sinyal itu. Nah, dewe enaknya kayak. Ya yuk. Yuk. Aneh iki sih. Bumbunya gak angel. Ya wis ya, tak tutuke bubut sik. Oh ya, suwun ya. Iki wangi. Iki. Sik. Akan wedhus. Kowe iki kowe. Wih, ya aku kuat lek. Iso to. Sok. Tak sik. Enggak. Jadi ada dijak apa ada? Ya, ora Bu. Jane rantek tenan. Wis ngewangi barang kok. Ada iki nek. Ndi wong? Woi, dah. Ayo melu ra. Masak telo. Yo, ora nutus, Jelona. Yo, nyusul ya. Yo. Yuk, balik. Oke. wah HP sinyal iki. Iso ngegame nek iki. Peta. Ini biasanya apa sih yang lagi iki? Sak wifi nang kene aku. Game. Bekas wis rampung Mas. Jan. Kembangi diramuke.
Game apa kowe? Free Fire. Payah. Aku game Mobile Legend ngono kae. Kowe tugas makan ra? Wis rampung. Serampung? Wis. Nah, aku tugas yang mleder. Nah, ngasih dong rampung lek karo. Ngasih wis jan payah kurune. Duh, tenan iki. Engko wae ning game. Ngopo? Baterai kontak ya nih. Ah. Iki to pan gas, kuwi tenane. Ya oleh tenan. Belum ngasih. Oke isen. Mulai sinyal. Wah, ini enggak ini. Tentang dia tuh lho. Kayak gini. Ayo ngono, iki dulu iki. Hati-hati. Nanti buang oh. Mondo arep tugel. Gure rai lo. Enggak ngomong. Serotep sabar. Yo. Skondi. Kon dibayar lagi. Turu aku ki. Ratu. Gawe ngapa nang kene iki? Ayo ngisis loh. Isis Jare karo tani. wingi Ipan ngomong. Pun tidak bakar telo apa ngedok telo ngono. Melo. Karena dibuke. Lu. Dari Ipan piye? Ayo kan mungkin tadi karo isi. Lima kurang pergi apa nih? Betul kan? Ayo kan telo, pinggir tadi. Musuhnya ya malu sama ada mana kan apa nanti. Kena kan sikit. Ah ya, bener wi. Terus berang apa? Terus ini. Mau balik mau tugas. Apa kita lagi? Mau kan bawa aplik. Hah? Bawa aplik. Oh ya. Kuwi tenan ngilih guys. Perut keroncongan di sini. Ikan kasop. Kamu ya. Itu udah apa? Panas lagi dan udah panas kita. Ya ya kayak meden wae. Ser wae. Mana nih? Ya orang tadi Ipan nang ser. Dhuwur kok sepek. Pedet nih. Oh alah. Sopo ya indah ndoi. Kuwi lah. Anggar ini. Anggar ini. Mantan Ipan wae. Tani Ipan. Wah. Wis. Berjemur nek ini sini. Enggak usah Tani Ipan lah. Bukan Ipan kan. Ah, Jual lo meneh kae. Jal dibas. Atal yo. betul Ipan. Di WA wae kan juga. Mangga. Piye diangkat ra? Ki po yo. Oh iya. Wah, Oh iya. iya. Wah, jangan duwe tenan. Enggak kan iki. Suwe kan lho ondone kan lebih indah lho ala tangga. Ya jangan oke kayak andane. Sik anu kayak cepet-cepet kayak dimasak kok Mas. Mas 200 barang. Yuk, mesen yuk. Sik.
Gojek lho, Ndi. Ayo, ayo, hati-hati. Calon tapi aku gelo kok. Dan tendone tidak mendukung iki kan. Aduh, Kenapa kuwi? ora apa. Tak bejeki. Jilet. Yo. Harit. Gocai. Yo. Asrit. Alon. Kontak mau. Atus dhisik. Mati barang laptop iki. Andi barang iki sak sore sak magrib barang kok. Ndi cah iki? Sulit tenan. Coba biasa. Ya sing barani. Sampai di kan dia. Amiri ngomong. Yo pikir. Siapa ini aneh? Jangan kesik. Kedine tak. Dipan. Ah ini tadi. Jangan lo. Bahasa magrib. Wah, siap. Foto. Hati-hati. Kene iki enak. Aku ki 200. Iki anune ning kesiji. Glore. Ora. Apa? Cukup. Cukup lah. Cukup. Yo, satu. Kayak cemplung ke. Wah, kuwi sing gede dhewe mah. Minum kita lagi. Apa ini? Pesone iki. Mbok iki. Cukup. Cemplung ke. Wih. Tak weh. Tak cemplung ke. Yo tak mang yuk. Atau urung? Wah. Ya tak kerak-kerak iki nah. Tomat. Kene. Matang urung. Ning dhewe engko to. Kok lanjut nang sekolah. Yo. Kok dhewe pas magrib matang-matang barang cap. Pas teko keri matang ya iki. Oh, iki nang ya kok keri. Kamu kok gemine. Ayo iki. Jatahmu kuwi.
Kayak selesai ayo. Yo wis tak juga sarung, tak juga sarung. Tinggal wae. Wis ya wis. Mateng kak ngenteni bisa. Tang. Tang mbok. Melayu selak komat. Salah. Jaringan meni mateng. Ini dulu. Kalau tak kami Ora si mindah nang opo? Kondo. Kondo sapa? Aku. Kowe ya? Heeh. Wani mindah. Wani wae. Mantel ora? Hah? Mantel ora? Mangan. Ya aku sik. Ini mateng sik. Yo kan. Andi ra karane ini Kak? Malu anu kan? Mandelora. Mantel ora? Di, pan bisa dilawan wis mateng barang. Oh, didelai. Didelai nek matang juga bisa. Didelai. Nomor apa nih? Ya mandi. Mandi. Tak ucul sarung. Tiba wae. Matang wis. Matang. Sarah. Diwali. Nah, Telat kowe, Pan. masih garing ngono iki. Wah. Sekarang iki. Nang lagi anu resep. Resep tenang. Resep mantap. Kowe kaya basang to, Pan? Lai. Gimana enak kowe? Ora ae. Enak. Kayak gudeg kok ora enak. Amate pelet e. Kelat. Mandu Bola iku. Wah, iki mah. Kan. Man. Enak enggak? Nah. Enak tuh. Wis kene dijumuk kuwi, dijumuk kabeh. Tau apa? Kamu kabeh. Banter. Langsung. Kabeh. Ipan ada. Jadi cukup 5.000 telu. Murah. Murah lah. Makanan anak desa peret ya. Let's go. Enggak anu ku masa pira to iki? Sepapa to, Bang? Elah, mundur ke. Larang kampret. Elah. Rasa yo. Ambrok kok telone. Atek kau atek iki. Mancing yo. Nah, Asal motor lah. no pakli. Tandare opo? Kandare apa? Hidungnya pira iki Pandi iki? Berarti suwe tenan. Top mati iki. Soal dewek kan, Sal? Sik, tapi aneh.